Arana dalen saking liap layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati ong tan kawusa kemanjing wonten ing gubit sanggan sangarup kula gandha capo Sang Prabu Dewa Suharja nalendra ing Trembel Suket ngawe sangganing Murwadyabala saking negaring Trembel Suket pating mleber pating cala kaya tirta mblabaraning daratan. Para jagat sinuwun Prabu Dewa Suharja ngawe sanggaring Murwadyabala Antisura nyadong dawuh ya jagat pangesungkara Araden Antisura onong paran wah dalanggonku mlebu sowan ana ngersaning Semar Badranaya nggonku gawe pawadan yen to negaraku ketaman pagebluk lah kok ora empan ora tinampa dening Semar Badranaya. Lho, lire piye? Merga aku semono nalikane aku arep ngrudha paripeksa karo Semar Badranaya, enek anake sing jenenge Bagong. Sing nantang sumbar-sumbar sesungaran ening ngarepane Prabu Dewa Suharja. Walah. Apa sampean kuwi urung ngerti ceritane? Piye? Mesti pendak-pendak ana daya sing prapta ning Karang Kadempel. Yen to kira-kira ora sarujuk ora matuk lan panemune Bagong mesti daya kuwi duwe
niat sartane Ponokanan Bagong duweni niat kepengin ngundurake kelawan daya kuwi. Oh lah menungso ora tatanan. Apike piye? Prayogane piye Raden Antisura? Gandeng ke Wadyabala ya wis dikepyake wae segelar sepapan. Krek lampit brungkat kimpul gajah gelar sika barung. Bocah prajurit, kula. Aja wigiring-ring aja marang ati wektu dina iki. Kalang kademel dibiyuki Batang Sayuta. Semar kudu kecekel, Semar kudu dipateni. Boyong ning negara Trembel suket. Yen to Semar wis mati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Gone bakal medhah negara Ngastina merga Prabu Parikesit ora duwe kekuatan apa-apa meneh. Wis tak kendhawuh. Lajeng mangkatipun ing abdi bencang napa? Mangkatipun kalji bintang napa? Ora ketang sambung bocah lintang. Tumuli budal dina kita jaluk aja nganti Wadyabala ingkang sijir bocah keprajuritan kabeh. Mikir kendang Mas.
apa wartaning dedalan ning dalanake wong ati mati keneng apa mati den kane kaya soto cocok rateng ikir sok manyo ilang angger kancang kaya ndumentang kaya gendhewa sapa ana satru kandhek nyayat brengose ngulergani tumpangke kuping kiwa tengen sapa kowe Den balik takon karo kowe ngaku perjurit saka ngendi lho takon nurung diwangsuli malah ganti takon marang aku warat lho mrae wong ketemu ning dalan takon ganti takon oh ngono yo takon marang aku tumenggung Bau Sasra Murti dasar kepara nyata wadya balaning Sang Prabu Dewa Suharja Nalendra ing Trembel Suket kowe sapa iki Raden Jayasanga satru ing garba ruci Raden Sanga-sanga ola Raden Sanga-sanga dasar kepara nyata ayo apamu aku weruh niate Ratu Gustimu arep mboyong Kiai Semar Badranaya yaktine mung arep gawe kisruh kanan karang kadempel Prabu syukur yen to wis ngerti marang legetaning atine Ratu Gusti Nuwun Prabu Dewa Suharja ora to kaki yen to pancen kowe tekan kene arep ngejak adu atau sing balung ulting kulit karo Raden Jayasanga tak lateri babar pisan aku ora bakal kendhu saka pangrempa mundur saka gugundur yen to mung ngrampungi dapur wae tanganku turah-turah papu babar wowo kaya wong kendel kaya wani ngregem jiman kaya wani ndelal wesi abang omonganmu walet nurili kaya grojokan reteh kaya becasa nembu pategalan arep opo parep yo leno pangin diamuk canda siramu anggu tebak dadamu ning kene marganing matimu sing leno mrapting lalis tumenggung Bau Sasra Murti ora-orane aku gegring mungsuh dapurmu bakal tambah iki jojo ora bakal tambah iki gigir barat kowe gerejamu kowe wae hut bablasen jar kowe cadhak tanganmu kaya ngene iki jalukanmu Pak mati kowe cadhak sirahmu manggepe Bau Sasra Murti marap
mati aku Sambatoe. aduh hut aduh oh ahat aduh mati aku aduh hut oh ayo asli Sambatoe. yo hut cakrak muda kok aduh mati aku Sambatoe. waduh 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 chun chang wei mati aku aduh Nganggo wayange dhewe mah penak. Jar ke. Wah. Rapopo iki parak. Hut. Aduh. Hut. Wah. Udah. Udah. Hut. Pas kowe. Alah, Aduh. Hot, oh, ayah,
kuku karepe dhewe kowe. Anggep mopo marat. Hut, wo, hut, aduh, piye? Aduh, aduh, wah. Neng kincenge barang. Wah, puyeng dasku. Aduh, aduh. Wah, woi, bocah cakwe ya. Oh, hei ya. Wah, urung kalah. Wah, aduh, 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 ah. Waduh. Woi. Wah. Wah, ke-11 iki. Dun.
sesiang wah menungso ora tatanan apa kowe sing jenenge Sasi Kirana dasar para nyata lho kowe anak satriya Tama teko ngirit celeng ndok matos piye Mas salin sandangan aku arep ngepo kowe niatmu tekan karo kedempen karep gawe rusuh gak trima aku lho rupamu elek cangkemmu apa ya ben malane ra kengelan jembarke kok nggih darange iya pun gak ditandingi kok sira pun wancine gara-gara niki ayo maju nek pancen putung dasmu kuwi dasmu dhewe lho ya
wonten dawuh. Lho, Kula Bas. lehmu teko kok telat kuwi nang ndi? Ngapunten niku. Kula ming manut sing ngejak. Lho, manut sing kejak piye? Nika sing cangkeme amba niku matane abang. Matamu kuwi ora lho. Ngerti kancane ngantuk kok ya kowe nyambut gawe. Ya lerena ning panjakanmu ra tak nehke ngono wae. Aja ngono kuwi to. Lah ya konsekuensi dadi wong ki. Nek pengen dinehi atensi ki mbok ya kowe iki berkontribusi ngono lho. Kontribusi apa kontripiston apa? Wak mun ndasmu sisan. Pripun sinuwun Prabu Dewa Suharjo? Walah. Wadya balaku kok dadi ora ana tilase babar belas. Diamuk karo wong-wong karang kadempel, elok. Lah kok dadi wong-wong karang kadempel kae akeh satriya-satriya, tasawang ora pangling kae para putu-putu Pandhawa. Lah nggih turene. Ang putu-putu Pandhawa niku sakniki elak-elak sedaya, Kak. Sampeyan niku angkatan 90. Mungsuh bocah-bocah nika angkatan Gen Z. Sik iki kok wayange kok. Ana seragame kok. Ah ngeten rak mah menak ngaten nek ngene. Le omongan niku lah nek dangak ngeten iki rak penak wandane niku lho. Yo. Sampeyan niku wong gerang padha karone muspra tanpa guna nguyahi segara. Nek mungsuh bayi-bayi wingi sore kaya nika si enten si Danurwenda, enten si Sasi Kirana, enten si Jayasena, enten si Sanga-sanga. Mengke mungsuh bocah-bocah niku malah mengke mboten sida perang malah dijak mabar Free Fire sampean. Kowe kok aneh-aneh tolong. Mboten kok aneh-aneh. Pripun iki terus pripun niki sing ngajak-ajak sampean lho. Lho kok dadi ngarani aku? Lho, sampean sing mempengaruhi supados Sinuwun Prabu Dewa Suharjo niku pengin bedah negara Ngastina merga sampean apusi sampean gawe embel-embel nek Prabu Dewa Suharjo niku nasape alure tesih nyambung kalih pendiri negara Ngastina padahal rak mboten. Lho, kowe ngomong piye lho? Angge omong biasa. Kula niku nuwun sewu lho niki lho jane oknume niku sing werna ungu terang niki. Lho, lire piye? Lho. Gak ngerti ta? Ngapa? Iki sapa? Lah iya, Raden Antisura. Raden Antisura niku putrane Raden Jayadrata. Lho lah iya. Raden Jayadrata kuwi rak penerisih pamaning sun. Paman-paman apa wertane ning dalan apa pripun? Senengane kok sampean kaya ngoten niku. Sampean niku mung dikibuli kalih menungsoan niki. Niki niku wong dadi gelandangan politik. Teng negara Ngastina niki pun mboten dienggo. Wah, aku kok lara ati. Lara ati mergo sampean nglakoni, nggih ta? Ayo sampean saiki arep ngapa? Nyambut gawe-gaweane sewengi ming micek kok njaluk bis AC. Ngomongku mah muring-muring. Ora muring-muring aku ngomong tenan iki lho menungso iki lho. Wah, mengingu jenggote peng-pengan. Lho nek ngono ki aku ki Dudu Toras wong Ngastina, dede sanes sampean kok arep njak bedah negara Ngastina niku kelintu. walah jagat pangestu ngoro. Lung, Nun, kok wonten dawuh. Wah. Rasaku kok ora percaya. mboten percaya pripun? Rasaku kok ora percaya nek aku dudu Turas wong Ngastina. Prayoganipun Ayo, derekno aku munggah Kahyangan Suralaya. terus niki pripun niki? Niki sapa? Niki sing werna ungu terang niki. Waduh, piye ya? Aku kadung nampa suwitane Antisura. Wes. Sampeyan ki teng negara Trembulusuket. Trembulusuket niku pun ayem-ayem. Ketekan dapure sampean malah dadi kaya ngeten. Lho, Ora lalo-lalo jeneng asma niku Kinarya Japa, antiseptik. Bono ming antiseptik teng. Sampeyan niku nggih pun nek ajeng minggah teng Kahyangan Suralaya nggih kula derekke. Gok, wonten dawuh.
Wadyabala kae kon mundur. Nggih, terus supayane diluntungi genderane, dikukuti gamane. Nggih, rawuh ming dawuh. Kowe ta, Gek? Nek kula mboten. Kowe sisan. Oh, nggih. Wah, jan wis senengane nyambut gawe kok penake kaya ngene. Ben bengi kok ming dadi tukang ngilingke wedang tremos. Ngono ya sida nampa bayaran. Lah iya. Saya sing do ming dolanan HP karo mangan gedang ngono kuwi ta. Bayarane luwih akeh. Lah iya. Kok malah ngrembug bayaran. Weh iki lagi dadi anu primadona Primadona padake artis. Malah do jagongan dhewe-dhewe ngrembug bayar warat. Gok wonten dawuh. Biung. Nun. Munggah kayangan digelak wancen iki mangsane nggih. Mangga kula diraken iki jejer pindho ta niki? Yo. Nggih. Ayo kok. Nggih. Gok. Masaku ki leh ku gawe cerita ki ya wis apik. Rumasaku leh ku nyambungke turase wong Ngastina karo Nalendra Trembelo Suket ki rumasaku ya wis apik. Wah. Wah lah yo. Malah konangan ming mergo cangkeme ajik to kae mau. Ya ora maido jen saronane iki apik. Cangkeme kok sok ndlewer-ndlewer. Walah. Ah, ra iso dadi rasida entuk dhuwit kok kaya ngene. Mongko ancase Antisura kuwi nek ora kelakon gawe kisruh negara Ngastina, ya kelakon golek dhuwit kanthi adol pawadan, kanthi adol cerita. Nek Nalendra saka tlatah Sabrang kuwi turase Kurawa, turase Ngastina. Mula tak rasa ora pantes yen to sing nglungguhi negara Ngastina kuwi padhi kesit. Walah ya kok ya sida ana sing walah menungso tenanan. Ya wis ora apa-apa. Prabu Dewa Suharjo. Tak tutke saka keduan. Malah ndak rasa perkara iki kudu tak kandhake ana ngersane Paman Kertiwindu mundhak ora prayoga dadane iki mengko.
Nyantaka. Ndara Patih Dwara. Piye Kyai? Nalikane aku bali ning Rajanegara Ngastina matur ana kersane sinuwun Prabu Parikesit. Nalika semana dawuhing Sang Prabu Kyai Semar tetep kudu sowan ning Rajanegara Ngastina sabab ana wigati ingkang bakal didhawuhake dening Sang Prabu Parikesit. Ya babagan kanan Rajanegara Ngastina ingkang sajak wektu dina iki wis waging sir. Merga akeh saking para kawula ingkang tumindake padha nalisir saka angger unggring kautaman Kyai. Piye kira-kira sago apa ora? Ngaten nggih Gus. Semar niku tiyange kepenak. Semar niku wonge gampang. Waton kula pitados, waton kula percaya, waton kula lair batos, waton kula sarujuk, waton kula mathuk. Nderek sinten mawon kula niki ming manut, ming ngayu, ming melu. Iya. Banjur dawuh Sang Nayantaka kepiye? Ngeten. Niki wau kula pun sak pirembagan kalih anak-anak. Malah kula nggih sampun pikantuk sasmita saking para dewa. Bilih anggen kula badhe mbangun desa niki bakal kelakon menawi dipun tumbali, dipun bekakak wujudipun Sardula Seta utawa macan putih. Kamangka macan putih niki mboten namung macan putih limrah, ning macan putih niki macan wedok. Ngaten. Macan putih utawa wujuding Sardula Seta nanging wadon Kyai Semar. Nggih. Niku Coba sampean mangpados teng pundi? Kula purun sowan teng negara Ngastina. Waton napa sing kula karepe nggih wujude macan putih wedok niku wau pun kasil sampean nolehke, pun kasil sampean goleke, pun kasil sampean aturke wonten ngersanipun. Inggih ingkang abdi pun Semar Badranaya Ndarawati. Kagiat risang kapirang urinangkul kinampet kempet dosang repaning bawana. Yayi Danurwendra, Kula Kakang Patih. prayogane kepiye? Lha nggih. Menawi sampun cetha lan tetela dawuhipun Kyai Nayantaka ugi kedadipun upadi menawi ingkang dados pepinginan ten dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Ngono? Oh alah, ya wis. Prayogane Dwara njaluk pamit Kyai Semar. Teng pundi? Lho. Ngupadi sing dadi kudanganmu kuwi mau. Oh, ngaten. Iya. Lah nek ngaten kula malah ngaturke matur nuwun. Kula purun diboyong sinten mawon. Ratu nika wajeng boyong kula sagah, kula saguh tur kula gelem. Waton sinten ingkang luwih dhisik mboyong wujude macan wadon ingkang ulusipun pethak Ndara. Njaluk pamit Kakang. Ngatos-atos sampun kados lare alit Ndarawati. Ini Jemaji.
mbal gagak saduli tomel mel. Nala Gareng. Kula wonten dawuh, Pak. Petruk, wonten dawuh, Pak. Bagong. Yen Des. Ana bocah kok wiwit mbiyen nganti saiki karo wong tuwa kurang ajar. Awitekno sampean wong tuwa ya mung nglarani anak. Sampean dadi wong tuwa ya ora iso dadi wong tuwa sing becik. Anak diterlantarkan. Dengkule atos. Aku ora arep nggagas. Olehmu guneman. Kersanipun Bapak Semar kados pundi? Kersanipun Bapak Semar. Kersane Pake piye, Pak? Aku njaluk tulung. Kanan kaya ngene iki mesti akeh sing ora seneng karo Semar. Kanan kaya ngene iki mesti akeh sing sengit karo aku merga aku arep mbangun desa. Keparengipun, parenge Pake. Aku tak sowan ana ngersane Sinuwun Ndarawati. Ndak kira perkara iki ora bakal rampung yen to aku ora matur ana ngersane Sinuwun Ndarawati, Dole. Nyandar Kojarama. Yo, gara-gara ya, Tru. Ayo.
Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kandika Putra. Damel kejut tias paduka Kakang Kaneka Putra. Wondene Kakang Resi Kaneka Putra ulun wiji. Arawuh wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang. Perkinsang Marudayang. Pak mong Bu kala kali cedhe sapa sing gawe nangka basak dikopyok ngaribetane lho ya. Pun api Adi Guru teka ngawe parang swanipun ingkang Raking Sidik pangudal-udal dinten samangke Kayiwangan Suralaya ke Taman Gara-gara. Adi Guru Manikmaya Kakang Narada inggih mboten sanes kejawe ingkang ndadosaken sabab Kayiwangan Suralaya kesasapan hawa panas inggih ingkang damel gara-garaning Kayiwangan sampun ngadhep sowan wonten ngarsa ulun Kakang. Ha inggih. Menika rak wujudipun Sardula Seta kamangka menawi kula sawang menika kelaminipun menika wadon Adi Guru. Inggih Kakang. Ha inggih. Sekawit ngamuk wonten ing repat kepanasan ngantos sangjaring para Jawata nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung. Malah samangke sampun mlebet wonten ing Bali Martikunda maneh. Adi Guru. Kula naturi supados andangu dumateng praptanipun wujudipun Sardula Seta menika. Inggih Kakang Narada. Mugi ndadosna ing kawuningan Sardula Seta menika nggadahi pracika gandeng wadon menika pun Nyai Amurwati. Nyai Amurwati. Inggih Kakang. Wah jane. Wis kaya wong wae nganggo nyai barang. Nyai niku nek nggon kijing. Amurwati padha kanthi raharja sakrapta kita, slamet sowan kita nggon kita munggah. Ana ing Kayiwangan Suralaya munggah ning Bali Marjukunda. Amurwati kula namit pasang Kalimantabi dina bina kula dune dumaweng tak wang-tuwang linepatno ing tolak manu rar pukulun matu gamiji dumateng pisuwanipun ingkang abdi pun Amurwati batu-batu-bat sewu lepati agung pangaksami pukulun krana kula sampun wonten ngamuk wonten ing Kayiwangan Suralaya ngantos sing sakmangke damel gara-garane Kayiwangan ngantos sangjaning para Jawata sami nungsang puyang numbuk bentos gudel bingung awit mangamukipun ingkang abdi pun Amurwati. Ya mboya dadi ngopo Amurwati? Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa. Mboya liwat pangestu ulun bae tampan Amurwati. Kawula non sampun sangat anggen kawula pundi pukulun. Banjur apa kang dadi darunane wondene jeneng kita ngamuk ning Kayiwangan Suralaya. Menapa ingkang abdi pun Amurwati sampun dipun kemarangaken matur. Iya babar pisan ulun maringi kalodhangan supayane jeneng kita matur ana ngarsa ulun. Batu-batu-bat. Sinasa mboten dipun keliraken. Anggen kula ngamuk wonten ing Kayiwangan Suralaya menika sampun damel giresipun sangya para Jawata ketitik. Mboten wonten Jawata ingkang saged nrenggalangi dumateng kridhanipun ingkang abdi pun Amurwati. Iya. Mula apa kang dadi darunane? Pukulun batu-batu-bat. Jer paduka menika ingkang minangka dados dewanipun para dewa. Nalindraning para Jawata tartemtu nggih sampun mangertosi dumateng mobah musik titahipun. Ning alasipun kula menika derajating kewan kula menika wujuding sata alasan pukulun. Mesti kemawon paduka mangertosi menapa ingkang dados legatane manah kula. Kula menika sampun atusan taun lho Bu kula mangabad-abad anggen kula gesang wonten Madyapada. Dugi dinten sak menika kula dereng manggih ngasuwargan. Awit kula menika sampun jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kejeming menungsa ingkang tansah pendak-pendak dinten menika tansah ambur dumateng ingkang abdi badhe dipun padosi kulitipun dipun damel reyok. Kula menika ngantos judeg lho Bu kulun, kula menika ngantos judeg. Tinimbang kula menika mboten gage punah, kula pados kasuwargan munggah wonten ing Kayiwangan Suralaya Bu kulun. Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada. Kadiparan Kakang. Ah lagi mangga.
Lah menika nak ming ana kucing kok munggah kayangan barang iki ya. Coba dipun penggalih menika. Kucing kuwi golek kasuwargan sangka wis jelek nyawang gelaring jagat seming rembulan. Amarpati, kula wonten maring dawuh kula narada. Bayangan tani jeneng kita kuwi Lara. Lara, terus jeneng kita mati ngurak. Terus mengko kodame iso dimanfaatke. Kodam, batu-batu. Madhake kula menika mancan napa? Kula menika mancan inggih nggadahi tata tarap sila. Kula menika saged tata jalma lho Bu Kulun. Amarpati, kula wonten timbalan. Yen to pancen temen sartane lahir batin anggon kita. Ngopadi ana ngendi kasuwargan kita. Ulun jaluk kelawan jeneng kita Praptawa ana ing Karang Kadempel. Ana ngarsaning Kakang Semar Badranaya ya Kakang Ismaya. Yen to sakwise jeneng kita kepanggih kelawan Kakang Nayantaka jeneng kita njaluk supayane diruwat dening Kakang Ismaya Amarwati. Nyan siswa matur marang Risang Mahayogi sarwe prakati paran karasane nywanguti pati batu cemeplong raos manahipun ingkang abdi pun Amarwati menawi ngaten minjang menapa anggenipun ingkang abdi badhe tumuju wonten ing ngarsanipun Kyai Semar Badranaya babar pisan ulun dawuh kelawan jeneng kita ulun tuduhke dalane ulun jaluk supayane diage digege mangsane digelak wancine merga jeneng kita ulun rasa wis mesake kanan kita nggon kita urip ning Madyapada sajak wis pancen banget nggon kita jeleh mekaten Bu Kulun iya mula kang saka kuwi ulun keparengake budal menawi ngampun kula nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Amarwati. Anggro sesumbar mawalindu bumi gonceng kumalodo kate guntur katuk mbak lumembak banyune kumambang dosang Wisnu Bathara astu karo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada pun api adik guru sak penggeripun Amarwati saking Kayiwangan Suralaya teka menika wonten praptanipun menika Mboya Pangling titah ulun Alendreng Trembel Suket inggih pun Prabu Dewa Suharja Kakang pergencang Ari Leco menika darbipun Begawan Durna. Ayo nggih kula ngertos. Ming dagel gak dagel. Kakang Narada menika. Lah menika nak. Karya lecek menika Prapta. Karya lecek. Pukulun. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Dewa Suharja ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Ya enak nun. Sampun sanget anggen kawula pundi. Kalah harja sowan kita. Wilseng. Ana apa Dewa Suharja teka jeneng kita nesu-nesu ngamuk-ngamuk ning Kayiwangan. Ulun mesti kemawon paduka mriku minangka jejeripun para nalendraning para Jawata dewaning Maradewa. Tartemtu ge sampun priksa kan menapa ingkang dados
Gegepane manahipun ingkang abdi pun Dewa Suharjo. Kula menika bingung Pukulun. Kula menika bingung. Sejatosipun kula menika estu turasipun Kurawa. Menapa kula menika namung tiyang liyan Drayan. Awit kula menika nampi sawanipun Raden Antisura ngandhaken bilih kula menika tasih turasipun Raden Jayadrata Sawarga. Pramila kula sekedhik kathah nggadhahi wewenang tumrap negari Ngastina. Lah, dinten sakmangke kula pengin bedah negari Ngastina. Nanging anggen kula bedah negari Ngastina menika kula kedah mejahi dumateng pun Kyai Semar Badranaya. Kamangka sakmangke Kyai Semar Badranaya kepengin badhe mbangun desanipun nggih mbangun kawonten-wonten ing Karang Kadempel. Kados pundi Pukulun? Astungkara sidam sikaring bawana langgeng Dewa Suharjo wonten timbalan. Yen to jeneng kita kepengin mangerteni kelawan sejatining lelakon kita, ulun njaluk supayane jeneng kita amegang napas. Kan megang napas iki? Iya. Yen to jeneng kita wis megang napas, mengko jeneng kita bakal ulun dawuhi supayane mudhana ing Madyapada. Mudhana ing Karang Kadempel merga wektu dina iki Kakang Ismaya nedheng nguncat saka Karang Kadempel. Jeneng kita bakal ulun dandani dadi wujud Kakang Ismaya. Wah, selak wafat Pukulun. Pun kedadake Semar ngoten mawon, dados kula badhe dipun salin wujudipun ingkang abdipun Dewa Suharjo dados wujudipun Kyai Semar Badranaya. Iya. Ing mangkono yen to jeneng kita wis mudhana ning Madyapada, jeneng kita bakal mangerteni sapa to sejatine turas kita Dewa Suharjo. Nggih, istaken dawuh. Kula namung kantun derek mawon Pukulun. Tumingal prangat sampo kang saya hangat kali lir dadet wileting kata danyangkung manggun sang nidi benjang sang aji micil kanthi wujud kaya mangkene jeneng kita bakal mangerteni sapa ta sejatine turas kita. Nggih. Lajeng sak mangke kula kedah kados pundi Pukulun? Marata diake mudhuna ning Karang Kadempel pethu ana atmaja kita ya anak-anake Kakang Semar Panakawan Bagong Nala Garing apa dene Petruk nyuwun pamit. Dewa Suharjo wonten dawuh Pukulun. Nek Kakang Semar kuwi nek ngendikan iki mesti nganggo blekek sak dolita mel-mel. Ngaten Pukulun ae ya. Blekek ogak sak dolita lit mel napa mek ae sak karep kita. Jeneng kita kesirane kok ora. Ngestaken dawuh Pukulun. Mengkene anak-anak kula mboten pitados kados pundi. Pripun Pukulun? Mboya ora-orane yen to atmaja kita Nala Garing Petruk lan Bagong mboya percaya kelawan jeneng kita. Menawi ngaten kula nyuwun pamit.
badhe mandhap wonten ing Karangan Dempel. Dados ulipun Kyai Semar Badrana ingkang sejati. Bot-bote kula menika kepengin mangertosi turas kula sejatosipun sinten. Wonten dawuh Bu Kulun. Jeneng kita karep manak apa piye? Mboten. Sampun nyuwun pamit Bu Kulun, ngati-ati. Nggih. Joget. Nggih. Ya aneh-aneh wae. Dodop dedem prabawaning ratri sasatara wis panjer kawuryan tanku jiwa kang memanise manggap Sri Narateng Halo sini awaka sangya prodase kang aglar ning cakra wala Adi Guru menika kangge saged mawon damelaken Kakang Narada wonten dawuh estunipun Dewa Suharja menika sanes turasipun Kurawa inggih awit saking gunemipun Antisura ingkang dadosaken Dewa Suharja kados mekaten. Ha nggih. Wong Antisura menika namung tukang adol nasab. Antisura menika namung tukang adol trah digathuk-gathukke dialur-alurke. Terus mengko ana sertifikate ngoten nika. Inggih Kakang. Nggih, kedah bayar. Mesti Dewa Suharja menika mesti bayar kalian Antisura. Mekaten Kakang. Ha nggih. Prayoganipun dipun sawang saking Kayangan Adi Guru. Om Dewaya nuntuna wong aprang das padha saran mangga dipun perpeki Adi Guru monggo Kakang. Metereng pananon
Ya jagat pangestu para wayah para jagat. Kakang Semar, kula sinuwun. Teka njanur Gunung Kadingaren. Prapta ning Praja Negara Ndarawati, kamangka kanane ya mung sarwa prasaja kaya mangkene Kakang Semar. Nggih. Kula ngertos. Sampeyan sakniki kesepian merga ditinggal kalih para kadang-kadang. Iya Kakang. Nggih. Ana wigati apa teka sumengko pengawak Bajra? Kula ajeng nyuwun sak biyantune Sinuwun Ndarawati, pun kula coblaka mawon. Sak biyantu apa Kakang? Nuwun sewu, kula niki ajeng mbangun desa. Kamangka kanan wonten praja utawi Pedekuan Karangkandempel niku. Kawula niku enten menungsa 5 cacahe niku. Niku ruwet. Lho. Teka dadi ruwet sababe sartane lire apa? Panjenengan mboten pirsa. Ruwet. Merga nuwun sewu. Pendak-pendak Semar duwe penemun napa-napa menungsa 5 niku sing tansah ngribeti nyusahi kalih Semar. Kula bingung. Nek mboten kula bangun desane, nek mboten kula dandani mentale menungsa-menungsa niku, mengke malah mundhak mboten prayogi. Awit nuwun sewu. Kawula 5 niku janjane nggih ming sithik ming 5. Ning unine kaya gedhog-gedhobyok. Sing sok nggih ngusah manuk niku unine ngrebeki kupinge Semar. Mung merga beda penemu, mung merga beda keyakinan, terus dheweke tumindak kaya ngoten kalih Semar. Lah, sejene niku tesih kathah melih problematika wonten ing Pedekuan Karangkandempel niku tesih kathah melih kaya ta. Kahanan ekonomi teng negara Ngastina sing rusak. Merga disebabake padha nindakake judol niku napa? Apa kuwi Kang? Nggih niku pokoke niku. Niku nek mboten dibengkas, niku nek mboten dipagas, nek mboten dilangi mame ngentek-enteki jagat Ngastina sinuwun. Ya jagat pangestu kala wayah para jagat. Kakang Semar, wonten dawuh. Aja kuwatir. Aja sumelang merga kabeh lakon iki yektine bakal ana sambunge, sartane kabeh lakon iki bakal dadi tentreming kanan Raja Negara Ngastina. Ing mengkone bakal sumrambah dayaning kanugrahan ingkang bakal kumendhak iki mengko bakal sumambah ana ing Raja Negara Ndarawati. Liripun kados pundi? Kakang Semar, wonten dawuh. Mesti wae Kakang Semar mangerteni kelan wujude manuk Garuda. Nggih. Peksi Garuda pripun Ndara? Peksi Garuda kuwi mujudake pralambang suci. Teges peksi Garuda kuwi ingkang dadi dasar sartane ingkang dadi landhesan ukume kawula ning Raja Negara Ngastina. Ndak rasa kawula ning Raja Negara Ngastina kuwi wis nglalekke marang ya kuwi paugraning hukum ingkang pralambange utawa sasmitane awujud peksi Garuda Kakang. Napa kawula Ngastina pun lali kalih Pancasilane? Mbok menawa ngono. Nggih. Kula mangertos pun kula tak temandang dhewe. Mboten sandadak kula ngrepoti jenengane. Nyuwun pamit sekecake anggenipun lenggah wonten Raja Negara Ndarawati sinuwun. Matur nuwun. Mareka den ayetna.
sumar mawalindo bumi konjing kumaludha kuntara katok lumembak banyu kumamang dosang Wisnu Bathara kang ngarasa nglebur wiyadi wela ndak rasa kanan karang kadempel malah dadi peteng kaya mangkene merga kaya ana wujude Semar yo aja walang ati karang kadempel tak ayomi karang kadempel tak ngareksani aku nganggo jeneng Garuda Kyai Amurkaka Tetyani kantayani Trisunya purnama sasi Gilar-gilar semedyaning tengahing latar mileng lintang Bima Sakti Loh ngendikane Kyai Semar aku krungu rembug bakal prapta ning Rajanegara Ndrawati. Lah kok iki malah wis mapan ana ing tapel matos Karang Kadempel. Apa urung sida, Kyai? Apa urung sida nggonmu sowan ana ing negara Ndrawati Kyai Semar? Niki sinten? Lho. Kok dadi ora ngerti karo aku? Kok sik to? Lah kok dadi kaya wong linglung kaya mangkono kowe? Ngapunten. Kula nembe ngertos pisan iki. Sampeyan niku sinten? Lho, aku Duwara, Kyai. Aku Danurwindo sajak lali. Ngapunten. Kepiye? Iki mau aku wis weruh wujute glibete Sardula Seta. Yen tak sawang iki wadon. Kepiye? Kabul kawusane apa kira-kira sampean kestu tak boyo ning Rajanegara Ngastina. Ajeng napa teng mrika? Teng mriki menayem. Kalih wedangan. Yayi Danurwindo, kula Kakang Pati. Iki kok sajak aneh-aneh. Kyai Semar, wonten dawuh. Kowe aja menslamen-mensul lho kowe. Gunemu kaya banyu tumumang godhong sente. Anggepmu aku lali karo janjiku, anggepmu aku uga lali karo janjimu, ngono piye? Janji tetep janji, janji kuwi utangku tumbok sahur. Dite sinten? Nyoblake BPKB riye. Semar niki nggih utange akeh. Kula ngrumangsani. Olah sajak. Yayi Danurwindo, kula Kakang. Ndak rasa iki kudu Kyai Semar sing sejati. Lho, lajeng sinten? Menapa menika wujudipun Kyai Semar Windowarni? Iya. Ngerti to apa sing kudu mbok lakoni? Nyuwun pamit. Terus Kakang.
ana raja. Kowe aja gawe sedih atine Danurwendra. Aku iki Danurwendra tak arani ana raja. Kula dinapake. Kok dipithing-pithing. Ajeng dinapake menungso ora tatanan. Jebul kowe sing wis gawe rusak kanan karang kadempel. Mboten kula rusak. Kula niku ajeng bangun kayangan. Desa apa kayangane? Kayangan. Wah, cetha. Ketok lorekmu, ketok gedhoanmu saiki Semar. Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sara maruta pawana pana margana samirana lan warayang batu-batu mboten mangling menika Kyai Semar Badranaya Kyai sing andika menika ingkang kula madosi sing andika menika ingkang estu banget kula betahaken iki ana macan macan putih mangka wedok kowe sapa kowe pus batu-batu kula macan kok diarani sipus. Kula pun Amorwati Kyai. Amorwati. Amorwani menika. Oh iya, kowe Amorwati inggih. Goleki karo Mbah Sugiyana. Amorwati eneng apa? Aku ki diajar nek ora tok slametke maming mati. Mungsuh Ndara Antarja Ndara Wisanggener Ndara Wisanggeni kae. Matur nuwun ya Ti Amoryanti. Amorwati batu-batu. Kula menika sejatosipun namung badhe madosi wonten pundi derengipun kasuwarganipun ingkang abdi pun Amorwati. Sambung cenenge karo Semar apa kowe goleki karo aku. Dawuhipun Wang Pikulun Manik Maya, kula kedah madosi wonten pundi derengipun Kyai Semar Badranaya. Pramila Kyai, gandeng kula sampun pinanggih lan sing andika kula nyuwun supados dipun ruwat. Supados enggal pinanggih wonten pundi kasuwarganipun ingkang abdi. Gonjang ganjing langit kelawan katon. Legenjang alis arisang mawe kandrung kowe njaluk diruwat inggih menenga tak demoke mbun-mbunanmu kowe wedoke maneh kok macan nek wong ngono wis tak sendhekke batu-batu bareng aku ya arep dipangan barang lho menenga wae tak donganane hot sono lo hot het sana let lemek lungguh jenenge karepet kelet neng kathok hot sono lo hot het sana let lemek lungguh jenenge karepet kelet neng kathok hot sono lo hot sana let batu-batu janipun nisa napa mboten nek biasane iso kok angel apa kudu didoni sik
Batu-batu kok panjenengan kok atus mekaten. Kyai Semar batu-batu malah sing ngandika mboten saged ngruwat kalian jasad kula. Malah panjenengan ingkang badhe kula ruwat. Kowe arep muni Hacana Lahut mboten badhe kula untal malang Kyai. Cinaka jangganing Sang Kilurah Semar Badranaya Pindawarni. Nalika semanten cinandhak dening Sang Nyai Amurwati. Nak ngener jangganing Sang Kilurah Nayantaka Pindawarni. Sirna Margolayawit jangga kalian mestaka tugel tel raga badar nalindring trembel suket. Layakno Semar kok dlogak jebul panjalmane menungso iki batu-batu Kyai Semar kowe ning ngendi Kyai Semar? Iki Yata laruta saking kutha Sang Kurukula Yanamutusa Sang Sri ya jagat pangestungkara Yayi Danurwindo kula Kakang Pati. Sajak iki ingkang dikarepake dening Kyai Semar Badranaya. Batu-batu menika sinten? Ora mengko dhisik kowe Sardula Seta ingkang bisa tata jalma mongko kowe wadon. Inggih. Kula menika pun Amrawati Raden. Sing ngandika sinten? Tepungke iki Patih Negara Ngastina Patih Dwara. Patih Dwara. Aku Patih Danurwindo. Patih Danurwindo inggih Raden inggih. Kepansang nyojo katuju nginu. Kula menika mbetaken sanget kalian Kyai Semar Badranaya awit kula nyuwun supados dipun ruwat dening Kyai Nayantaka. Awit sampun jelanggan kula nyawang gelaring jagat seming rembulan. Mangkon Amurwati inggih. Yen mangkon ayo manuta. Ndak boyong. Ana ing padukan Karang Kadempel iye menawi ngaten namung kula sendika ndederek dawuh sing ngandika Patih Dwara Patih. Saturu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyanging pakar kancanane isine donga tetulak sandang klawan pangan
Olah sajak kaya wujude macan putih kang tak goleki ora pangling. Amurwati. Ndak saota aja kaget Amurwati. Gunjang kancing langit kelap-lap katon lirik kencang alis risang mawe gandrung iki ana wujude Garuda batu-batu nyaut kelawan Amurwati. Amurwati ana maran kowe kuwi sapa? Lho apa kowe pangling karo aku? Apa kowe kira-kira pangling karo aku? Iki kadangmu Amurkaga Amurwati. Batu-batu boten ngenten babar pisan. Bilih kula saged pinanggih kelawan Kyai Semar wonten mriki. Iya. Oke tak salin wae nek ngono. Kowe kok minggat ki nanti to? Nek aku ora gawe ontran-ontran pengen bangun desa kok ora jedul. Inggih nyuwun pangapunten. Ayo. Wis gek bali. Tanduran gawenen Dukut Sewu tuh ngrembaka. Inggih. Lajeng kawontenanipun para kawula gangsal ingkang jengandika westani menika. Kuwi urusanku. Kuwi urusanku, kudu kok urusanmu. Wis ayo medhun. Inggih. Ngirita segelar sepapan sawab sing apik. Ngono? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Bocah kok kaya Civic Turbo. Inggih Karang Widodari. Iya. Wis kono. Inggih. Ilang ana sarap sawan sing mapan ana ing Karang Sari. Ya ing Karang Kadempel. Ngono Sri. Inggih. Rumangsaku kok jaim banget. Jaim yo men. Semar momong genset. Wis kono. Sawab sing apik tandurna ning bumi Karangsari. Betari Sri. Nyuwun pamit. Ora kena. Angler
Kejawan ingkang Sinung Pati Kawe gelar Kiai Semar Badranaya wis mapan ning kene ha nggih. Wah. Ora kecandak apa sing dadi kudanganmu, Kyai? Napa kudangan kula napa? Wujude macan putih, wadon. Aran Amurwati mau wis tak cekel. Lah ning malah kecandak disaut dening wujuding Garuda. Asal sampean ngertos. Asal sampean prisa. Garuda nika wau wujud kula. Lho. Lire wujude Kyai Semar, lire wujude Kyai Nayantaka. Nika wau asline kula. Lho, apa iya? Iya apa? Apa iya? Iya apa? Lah niki wulune tesih niki. Niki. Ha, niki. Lho kuwi rak wis ket mbiyen. Oh, lha nggih. Ora usah sok neka-neka to, Pak. Aku gak aku nek. Bot-bote aku ki pengen bangun desa to, Le. Nek ngono wis kelakon. Wis. Syarate bangun desa ki gampang. Anggere desane ketunggon Sri Sadana wis ayem-ayem tata titi tentrem. Terus macan kae mau asline berdua apa kae mau? Rak sak mundur ababmu ambune. Kae mau apa macane? Kae mau Betari Sri saiki wis bali. Oh alah, nggih pun gek tayungan wae. Truk. Oke. Coba yo. Ayo. Bikin kok mampu. Nurwendra parat kowe wadya balane Prabu Dewa Suharja kowe wadya bala Trembala Suket aku ora nrimake pati ratu Gustiku Nya Sembur Mlanya Petro Wulandara kaya wis tentrem kahanan Pedhukuhan Karangsari ya Karang Kadempel. Lha nggih. Terus kersane tak sawang saka kono kowe njogeta. Ngestaken dawuh.
Keleke ambune. Bawane Kang Sei. Bocah. Ya ora ngono to, Reng. Aku ngombengi nek isih tanesani aku ora melu nek aku gawe. Salahe ngisruh. Ya maaf. Matur nuwun nggih, Ndara Patih Dwara. Iya, Kakang, nggih. Ngantos dereng kober sowan teng negara Ngastina. Lho, ora dadi ngopo? Ha nggih. Niki wektune jane isih longgar banget. Lah apa prayogane sowan ning Praja Negara Ngastina? Ngaten nggih, sae kumpul kalih para pepunden Ndara. Ayo Kakang. Ngulur wektu. Iya, Nyai. Wah, iki kok Bagong teko rusuh banget. Kula kangen anu pisuh-pisuhan kalih sampean. Lho. Aku ki wis pendhita, wis ora pareke ngucap sing ora prayoga. Oh, nggih pun. Halo, Adik. Adik dengkulmu. Isih cilik banget kok ya wis dadi Nalendra. Ngapunten nggih, sinuwun. Ngantos nembe saged sowan sakniki. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo Ndara curiga nanta penemban. Ya, Kakang Semar. Wah, pitung sasi ora ketemu kok. Jambulmu saya akeh kaya ngono. Niki leh kula potong teng Grand Auto Barbershop. Ngastina ki saiki wis modern Pak. Iya. Wis zamane anak-anak iki apa? Dadi golek apa-apa enek, golek
jajanane sinden ya enek, golek sinden sing dijajanke ya enek. Bagong aja ngawur, kaya ngono arep dilangi. Ajeng dilangi to. Ya, Nggih kula tak buka dhewe. Ponokawan Bagong aja edan. Bekti kula konjuk sinuwun parikesit tak tampa ponokawan. Wajan suwe banget mboten ketemu. iya. Aku suwe ra ketemu karo kowe, kowe malih saya putih. Nggih, kaya dipermalin kok niki. Iya. Nggih. Kula suntik anu nika lho. Apa? Suntik air kolagen. Malah pun niki kula tak sakwetawis wekdal gandeng leh kula mbangun pedukuhan kula wonten ing Karangsari menika sampun rampit sampun sah sinampurna menungsa 5 pun kecintrung dhewe sakniki mboten wantun nyuwara mboten wantun metu saka omahe. Iya Kyai, ya nggih. Wis kaya dikucilke dhewe. Ora ana wong sing ngejak dolan. Ora ana wong sing ngejak omongan. Ora ana wong sing menehi info napa-napa ben modar sisan. Ben perang karo batine dhewe, ben perang karo pikirane dhewe. Nek kaya ngoten niku, wong ngoten niku mung merga saka opinine dhewe janjane. Mung merga saka atine sing wis mrengkel, atine sing wis atos kaya watu. Lho la ana apa Kyai? Pun niku masalah wonten pedukuhan kula Karang Kadempel mriku. Ngono. Nggih. Ben sesuk arep pilihan arep milih ya sak karepmu. Arep ora milih ya sak karepku. Pun kula sekarep pun sak-sake. Arep urip ya sak karepmu, arep modar ya sak karepmu. Pun ngoten mawon. Iya Kyai. Ya nggih, panyuwun kula. Beda pendapat ora pegat, beda panemu ora padu. Sura Sudira jayaning Kangrat. Suh brasaulah tekaping Darmastuti sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Saala alane watak angkara niku bakal sirna nek ditampa kanthi ikhlas, nek ditampa kanthi ati sing alus, ati sing resik, ati sing lembut, ambuk weleke kaya Bagong. Ndokmu mir. Niku lho. Kok terus eleke dipadhake aku niku tenan niku. Iya Kyai Semar nggih. Muga-muga niki wau malah nyarengi kondoripun Sri Sedana. Mugi-mugi sawapipun nemahi kawula sak praja negari Ngastina mboten namung wonten ing Karang Pradisan, munggah wonten ing Kutagara, munggah teng Kedaton negara Ngastina. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun nggih sinuwun parikesit. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten, sedaya kirang kula nyuwun diagung pangaksami. Cekap semanten kemawon atur kula, namung atur kula mugi-mugi sak menger kula sak rombongan mingset saking padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Karangsari mriki mugi-mugi sedaya warga ing lalatan mriki tansah pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem niring sambikala adosa karo beda durga mendhak kala sirna. Iya Kyai nggih. Sedaya memala saged sirna tak ketamlek ketemplung. Wes mer kok bengi meneh. Nggih matur nuwun. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Bagong Bonangis ditabuh. Sing pencane loro apa sing akeh? Akeh.